sasuwene kowe kono menyang kutha raja, Mbak. Pikantuk pangestunan dalem. Anggen kula menika sowan wonten ing kraton Majapahit. Katampi kasutan kula menawi kula menika saged bengkas memani praja mboten sanes sikebe Marjowet ingkang titi wedal sakmenika balela wonten ing praja Majapahit. Bubaran Kados pundi? Senara kowe bisa kelakon tangih gendong lamun yen to kowe bakal tetandingan marang si Kebu Marjowet. Mila kanthi menika kula nyuwun iguh pratikel panjenengan kados pundi anggen kula menika saged rangket gedhenipun mateni si Kebu Marjowet. Ya, senajan kaya ngapa kowe nangis marang aku bakal dandani supaya bisa mbrantet ana ing kandhang. Ayo. Maran sawising kula menika penjenengan gandos ingkang supados. Jebres kaujutaning Kebo Marjowet sing mapan ana ing Kadipaten Grati. Jebul kaujutanku kados ngaten. Umaran ya saka penangising batinmu kepengin mupu Girisai Ndara ana kraton Majapahit. Aja dadi geloning atimu. Wektu dina iki ra mbahak sing ngono Marjowet. Bopo niat lan karepku apa? Kepengin moyaken Ibu Jingawati dalak panjenengan. Bagus. Nanging kanthi margi kados ngaten kula namung sedika dawuh anglampahi. Ora teges aku nundung marang jeneng surat ki ora. Kepengane kamaksa. Ana ing gati. Aja wis kangelan. Iki margane kowe bakal nemoni gambaran. Pamit. Pamit. Sing ajak. Mugi tansah lestari widodo